Wigati ya ibune jenenge Wigati kok. Kowe aja memelae. Surya kudu dadi manten. Oh. Nek nesu kaya entung. Lah anggen nesu raine mlumpuk. Oh arah kok dibleduk kabeh to. Anu angin. Mboten enten udan ya, Bu. Lah awakmu kok gobyos apa wis adus? Adus pripun bertengkar kali. Lah iki bapakmu ngantek ketinggalan lho handphone. Wah, piye kae. Aja digomong. Kaya ninggaki jaranan. Lah ngono, Badya sing bagus dhewe, sing ganteng dhewe. Nggih, Bu. Aku tak gak ngomong-ngomong sak menit wae lambeku gatel lho, Mas. Jere iki lambene njaluk dicokot. Maksudnya cepat lamuk. Ya aja ngono lah ngomong. Nggih. Mbak Linggo kene. Mboten ah, salangane kok tak kuwangkleng. Piye to? Sawangane wong karo juragan kok. Linggo kene. Mboten ngomong apa, Bu? Mboten. Iki tak lemene kok timbangane. Radi teles. Piye rasane? Ya lumayan lah. Maksudnya awakmu Linggo mbek aku iki lho, Mbak. Teng ati niku rasane jane pun dangu. Kula kali ibu, ya ibu umpane ya kaya wong mancing-mancing turu ya gak kemulan. Akhirnya aku benakne ya. Lah wong sumuk kok. Lah sumuke ya kemulan. Apa pintune ditutup ya enggak, mata-mata. Lah ngono, Bab. Aku ra ana apa-apa kan mesti ngomong mbek awakmu to. Nggih. Wong awakmu iki aku gak duwe adik ya tak anggap adikku dhewe. Matur nuwun. Wong gak duwe kakang Mas ya tak anggap masku dhewe. Iya. Uga meneh aku ra duwe kucing ya awakmu ya tak anggap kucingku dhewe. Ya ta? Nah, ra duwe kirek ya awakmu ya tak anggap kirekku dhewe. Ya ta? Tak kerah melengu. Bab, Dal endi wong iki? sarange to Bab aku iki lho, Bab. Kula niki nyawang jenengan wis bar minat kuwi kaya gak ngatasi ya. Ora ngono jeruanku iki lho mbok pocokan ngono lho, Mas. Jeruane kon maca aku bakul daging kok piye kok. Masa ra itu ki ra susah ra sedih ngono apa piye to? Tapi biasanya walaupun susah niku ketake kaya jek wajar-wajar gitu lho. Ora ngono. Pripun? Dinenane kae. Ngopo to? Mumpun ngedek-ngedek kok kene ora rangkepan e. Kok sing tau aku ki ngomong kok pekewah ngono lho. Nggih pripun maksudnya kowe mriku mawon lho kaya wong budak. Kok dirungokke Pakmu lho aku wedi. Ah niku budak Pak niku. Ini to. Pripun Pak? Iki mbok gake wedang ngopo to? Kula damel wedang jahe. Lah kok aku kate gobyos ditakoni Pakmu lho. Wedang jahe lah, di sebelah ini kok wedang nego mendung. Aku kok kuwi Teh campur kopi setengah-setengah gelap itu nego mendung. berat. Nggih. Jajan kae gak ini piye? Sing pundi? Sing bunder-bunder kae lho. Sing jero enten gulane iki to? Heeh. Nika lah. Gak tak copot jajanku. Ketus mbok iseni apa jajan kuwi? Wong nika lak glepung, diwai bawang brambang, sak cukupe terus ditambahi tupi lambang sari mau mak daging kayu legi colok kecap prot. Mas, kene lho. Mboten ah, Kene to. ibu Dhisik ya dhisik gak usah basa. Pak, kula dereng sunat lho. Gak usah basa, Mbak. Dhisik kan aku ya bekasmu. Oh, sok krungu wonge ngono. Kaya biasane kae lho. Jane Pak E ra krasa apa piye? Ada rasa lain ngene ora roh. Mbak, Terus apa awakmu? napa masalah? Pak Ijo murid. Wis ping pira kowe nggo jejer? Walah Pak nembe kawan melas. Belas to. Mboten Lama. 14 dina nika lah kula bar mijeti. Layak. Layak. Layak sudah
berbeda. Sudah tidak seperti biasanya lagi. Biasanya nek aku rawuh, aku teko mesti langsung nyawis-nyawisake. Lah kok iki lungguh jejer karo Bagio. Aku ngerti. Nek biyen kuwi pacarmu, saking kowe karo aku kalah derajat, terus dhek gelem karo aku. Najane kuwi kon desa tak boyong, kowe ya melu tak boyong. Lah kok ning kene mau ulangi lagi perbuatanmu. Ya salah ya jenenge kesempatan. Iki wis dadi juraganmu, kowe iki wis tak mulyake. Mas, sampun duka rumiyin to, Mas. Ora duka piye lah nek kowe omongan karo Bagio kaya apa ya pantes. Ayo. Aja Sabar, Bisa. Bola bali kowe ngono bisa. Boten ya, Bang ya. Boten. Lah iki mau kan ana apa? Kesepian, mergo dina tak tinggal metu. Aku pulang seminggu 1 kali, bahkan kadang-kadang 20 hari baru aku pulang terus aku main dengan pembantu. Ayu-ayu hobimu kok karo pembantu. Tapi sing ngajak saya ngomong siapa, Mas? Lah buktine iki lungguh jejer karo kowe. Hah? Papa. Apa le? Papa harus tahu dong. Siapa aku sebetulnya? Papa kasihan sih sama ibu. Ora. Bapak ora tukaran kali. Habis kalau kayak gini aku gak kerasan dia, aku gak betah di rumah. Ora, aja lunga ya, niku aja lunga. Habis papa sih kayak munyuk. Kok kurang lho. Lah jenenge ngejak poli. Ngejak poli. Anak selo. Surya. Ojo disentak-sentak. Aja sentak-sentak, Pak E. Sini, Nduk. Ayo, mek karo kowe. Ya sini anak sing anu aku. Kurang ajar. Rene. Kene. Ngono lah karek menindaklanjuti. Wis mantep atimu. Pilihane bapak. Iku ora bakal kere. Wong sing arep tak olehne. Kuwi wis dadi pilihan. Mula yen kowe ora cocok karo pilihane bapak iki, kowe kok ditung. Saya kalau berbicara tanpa ekspresi, tanpa gaya, bagaikan sayur tanpa garam, Niku napa rek? bagaikan jalan tanpa mobil, bagaikan tukang becak Tanpa bon. Pak Sadel. Bon, mau becak di bon. Jawab, kowe anake bapak karo anak ibu, Ayo mesti nurut. separo ding. Yo kene iki anak, yo anake wong loro. Lah nggih saugele ding. Ki aku ki sing meteng, iki sing lairne ngono lho. Oh, walikan to. Piye? Kowe aja cedak-cedak iki. Tularan gatel. Waktu niku mau diimunisasi kok. Piye? Kula sampun gadah pilihan lho Pak E. Piye? Sampun gadah pilihan. Ya kalah karo anakmu. Kowe kudu manut karo bapak. Iki pilihane bapak. Aku sudah pilihan. Wah, lah yo ora usah ngono. Penting iki. Nek ora pilihanmu kowe mah. Iki pilihane bapak. Tapi iki zamane ana Siti Nurbaya lho, Mas. Ora Siti Nurbaya ya Siti sapa kono. Siti Mutmainah. Lebu. Pakaian pengantin wis kadung tak pesenke.
dadi elo sambil kacang lomba kecat. Lebu dandani. Lah kok mau dadi manten dek pilihan dhewe, sekali kawin kami tetap kawin. Tunggu, Pak. Aku nggak mau kawin, Pak. Tapi kamu gimana, ini kan urusannya Bapak. Tapi Pak pengertian dong, Pak. Bagaimana perasaanku? Aku jemuringan pada Bapak. Sekono. Kowe aja kaya ngono. Iki urusane Bapak karo Ibu, kowe kudu seneng-seneng. Bapak, Apa? mbok yo ngerti piye karepku. Ngerti karepe anakku luwih apik, Bapak. Tapi iki wis keputusanku menawa Surya kudu duwe bojo. Ora iso, Bapak. Yen kaya ngono, aku salah nyalon Bapak. Aku bakal urip dhewe, Bapak. Wah. Anggap kuwi kaya drama kae. Malah nyonyor. Aku arep ngiri-ngiri Surya. Ya, kaya pandang. Aku arep ngiri-ngiri Surya. Aja ngejak dia. Ono Surya supaya gelem lagi. Abot ngarep, Apa? abot ngarep. Kan jenenge rasane keluargane bapak dan Hah? Dan kulo tak ombe